Lah iki konten to, assalamualaikum. Manuk. Wis bar kok. Alhamdulillah survei riko. Apik ora kok? Apik bos. Dor bantu anggun jadi adik jero. Iku film iki dor ngono. Dore yo alure. Kan wis nggo skrip lah, heeh. Masa kuwi angen-angenmu nek arep turu Nur. Mal bro ki mau bantu anggun ngedit terus wonge wis kesel paling terus mulai adus. Ngono to. Mulane wong adem kabeh kopi yo. Kopi tenang ket mang bar buka. Kok terus bim biasane terus gak tau terus saiki. Ndereng bro. Terus bim. Isin apa terus isin sesuk terus. Masuk terus. Isine apa? Lho wis gede apa? Gede malah apik. Malah kowe nganu ajari. Sesuk bar tarweh mega kan ning kono. Terus delet 5 menit apa 10 menit. Terus di vlog ngono. Ya ora di vlog terus aku ora nge-vlog pun terus. Jawab ben kromo. Video tok. Ngaji katam ora tau terus tok ya. Iya. Terus ning kamar perlu kok. Lah lho ning kamar lho. Nanti aku speaker latihan aku sing ora iso maca Quran arep terus kok. Iya kok. Aku pengen hijrah. Hijrah. Maksudnya kita nak wis gede ini enggak miki izin, Pak. Lah nyapa isin? Ya izin gak ngerti. Kita terawih bertrawih mulai terus ning kamar wis. Oh, ngono bos. Qur'ane nang di Qur'ane lemari kene ae. Ngomong apa? Aku di Quran cilik kok. Qur'ane bapak lagi gede. Gede. Aku tak aku. Motoku bor iki. Masa? Ya kudu tok ngene. Nyapa ya? Apa Kok jenenge? jajan Ampun, dekat. men. mengekspor nih ketok ora? Nah adoh wajah wong ra ketok. Pomo kene kono to. Iya. Delok ning layar. Wajah wong ra ketok aku. Lah iki jenenge min padha iki ya nek Min, ya? maca tapi nggih. Gak jalan tak apa jadi ditetesi godhong apa langsung tek biar. Lah. Godhong apa to? Pilo sing Enak. kaya Enak. dawa-dawa kali. Ora enak ning gone lek suarate lho duren. Dawa-dawa kene godhong iki lho sing ijo, kaya carang-carang kaya apa lho? Oke nek godhong iki to. Mosok kuwi. Heeh, jenenge apa ya lali aku dadake lho. Enggak belum. Mun aku Mas enek Mas no, kuwi langsung padang jinglang ngono ae. Enggak padang jinglang. Dan jinglang aku rong mancik peteng lagi. Firman ya. Burung. Sote teko iko kameramen. Wis kan jok ye. Gak. Momo. Aku tak berendok ndok, enak. Gak. Chicken, Kuwi selamat. tempe, pindang, Bidang tak suwer iki. sambel apa? Makan aku. Jangane karena amin bos. Heeh. Alhamdulillah. Cek bos tak bos. Ih, durasine piro iki? 12. Rolas. 12. Jadi ini gue rolas bos. Tapi jadi ini gue kuwi bos api Manggun tak takon batek-batek ya wis ilmu. Takon dawakno. Teke padahal suwi ya iki. Tangcam berapa? 4 jam lho. Karo sing mokal lho. Suwi iki. Tapi kok durasine heeh, Ya iso ngomong perkara durasi. kurang. Tetapi kesawangane suwake apa selen awak ya poso iki. Ora. Anjane awake dhewe jipoke Ada. saidik to. Ketok suwi kan pindah lokasi, engko Iya. kok sini iki saidik ngono. Iya bos lu marai. Anune to, skripe dawakno nek. Skripe. Yo komplain kok. Besok komplit perkara durasi. Iya, kurang. Iya api. Apik. Kene iki bare iki filmnya film ngene kok mungkin nang kedepane nak filmnya guyonan lebih banyak. Heeh. Ceritanya yang di dalam kuwi iki kurang dulu. Nah, guyonan kan Kan pemenangnya gue. Oh berapa? Papat.
Ya kurang. 12 bos. Tak apa-apa, tapi itu sudah top market top. Masyarakat 6 langsung tak. Luwih apik iki. Tenan, Bas. Mlakune luwih apik. Berapa apa? Jabut kan. Itu besok kira-kira jam 12 atau jam 1. 12 ke atas. Ditunggu ya, Bang. Ditunggu ya, teman-teman. Ya. Man dileki. Bar dhuwur ya. Ya penting awan. Awal. Seluruh Jadi buat para SKT nantikan saja seri-seri Apa jenenge sitkom? sitkom apa sih? Lah malah spoiler. Tadi aja spoiler. apa toh? Lu jadi spoiler. Mau pemerannya sudah ada. Pemeran rahasia ini pemerannya gak tau tampil. Nah, gak tau tampil. Terus Ibu luar kota ya? Iya toh. Antar kota antar provinsi. Heeh. Terus sumber kok. Sumber aman. Bos mana? Jadi ceritane Jadi ceritanya adalah iki wis jam paling isak ke jam 10 jam 10. Aku ada di. Mas? Berarti metu toh jam 6. Canam ya metu to. Heeh. Golek nganu info kopi, rego kopi. Jalan ceritanya Basuki, Bejo. Terus kuwi. Live nang iki. Kalau bengi penonton 1000 tak. Ono 1000 wis bodoh kaya kabeh nek wong. Aku tangsel lho. Kelem lho. Betul. Kuwi lho, ya, lepe padha aku yo wonten luar Bugeng. Bar kok kuburan ndi lek Dik? Kiambang. Nah, mati dhewe. Mati dhewe, tapi komen iso. Jajal apa nih? Iki ning layarku mekan, aku mekan. Tapi ning gone wong keluar. Heeh. Tapi komen. Hah? Demit. Mau demit. Demit kiambang janji. Lho. Maksud cek ketutan. Itu tang-tangan. Templean ya. Kemudian nempel gedeng kok. Lho lho. Iki jek templean apa kuwi? Lho, gak tenan ki. Komen iso. 2 kali ya. Heeh. Tapi kuwi mandek iki. Yo keluar-keluar. Tapi nek ning HP-ne lek Dik gak. Ning lepe. Jajal. Sinyalnya aman. sinyal aman. HP kabeh kok liyane banter kok. Aku kembali nang iki. Lah nek keluar-keluaran komen kan gak ngano. I. Nyawa balik ning Kiambang, wong ning kono aku kirim donga. Heeh. Lah melok nang ndi? Ora ndi kok melok. Ora nang ndi. Pak jenengan dalam Pak nonton. Heeh. Nonton sama. Nerku. PCE apa ta? Terus mandek ngarepe budak, kolon. Heeh. Terus nyetan. Ngetan. Lah kok ngene Basuki? Pat. Pak. Tapi komen iso. Komen iso wajahku jek enek Heeh. ngomong wae tapi nang delok nganggo HP nang liya kok. Keluar-keluar. Kur gambar thumbnail lek Didik tok. Terus kemarin lagi. Iki trike padi ben lape mati anu. Gak, Bos. Enggak, Bos, itu real, no fake. Nek Aku 4 jam sing ndek-mben heeh. gak apa-apa ya. Bu. Mati aku yo pamitan. Lah nek datane mati po ya iso komen. Iya, aku komen. Komen, Hmm. komen iki meskipun iki keluar-keluar tapi komen kan mlaku. Iso. Komennya ora keluar-keluar. Heeh. Banter. Layar kok. Apane terus? Tapi HP kuwi wis kalau pampet lho. Mati. Mati. Ngeblank. Sering gini keras, Pak Di. Sampah-sampah dihapusi. Capcus ini nek berbunga itu toh. Berbunga itu toh. Hapus, pindah yang sampah ini hapus nah. Terus scroll capcus terus ya dihapus. Ning riwayat. Semua pada satu-satu. Sampah.
Apa kabar? Zaman aku apa sahur. Ini numpak anu ya, oke? Traktor. Traktor. Ini traktor apa? Mana terus terani ya? Dengan terus ya, bos. Kan cek ini terus ya, rapi kok dengan. Setir ya? Traktor sama. Tapi gimana? Ya kesel sih cek terus. Traktor kecil ya. Iya biasa sering bos. Iya. Enggak sih. Gede. Kubutan. Gede. Aku ngingeti kawan juga dia Nah, dengan traktor yang baru sama. Banyak Is- ya. Yoga. Banyak ngomongnya gak kuat ya. Atau kuat kok. Ban anu lho rak. Maksudnya kok neng tanah kering. Gue garune ya? Di tanah kering ini sing kalau Pak sing cilik kan. Ingkal lho. Ya singkale. Sing gede gak konteli tanah gembur tanah Pengen jual traktor. Jual traktor yang baru. sing cilik. Nek ban iki anu lho. Gempan lho. Kita gempa apa sih itu? Jerek lho. Dari kiri-kiri kan mana saiki? Mana saya ya? Ya iya kan traktor cilik ya to jenenge. Traktor gede ra. Pengen jual traktor bos aku. Yang pengen dua apa sampe pengen. Tas jadi wong pengen ki apa-apa kudu pengen no. Tanahnya watos ya. Tanah atas itu gajah kan. Sungai bos. Walah. Adus. Terus metu kok. Wong adus dhewe aku. Kayak dhewe. Oh, ini kok. Terima kasih ya, Bos. Wis delok kontenku pokoknya tak doakan sehat semuanya. Puasane bodoh nutuk kabeh. Amin. Salam akses, salam titik kesil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.